Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel, guys. Adangnya pura. Kowe. Ya kuwi Halo guys. Halo guys. Ogaknya tuku anu gedhong kan yang dia salah. Lah kuwi lho diguwak nang dhuwur kulkas kuwi apa? Nah, iki persiapan, guys. Gawe panggang bucenge sik. Iki sego wis mateng. Nah, iki persiapan gawe ampeng sik. Adange engko neh ae engko nek wis nganu. Adange ning kono, gentine mah kidul maksude. Heeh, gentine. Apa ya cukup sange ben nang kono. Gandange ben ning kene kompor iku ya gotong rono. Kompor kuwi gotong rono lho wi. Kompor-kompor iku digotongi ngidul. Wis saiki digatongi apa piye? Lah panas no. Sing Wi, ya wis kuwi gotong wi. oh gak kompor gede to, kompor cilik to. Lah ya bos barang lha kuwi. Bose nek pojokan wi. Terus kompor kuwi cilik. Engko nggo gorengi atine. Lah engko sing sitok bos sing siji nggo gawe kaldu. Nggo godhog banyu kanggo gawe rawon. Bos sitok ya sembuh engko kanggo goreng ya adang. Lah adang. Ngono pokoke engko siap digawa rono kabeh engko. Oke guys, dengaran no. Gak sido. Aja. Ngewe karo ngepluk iki ya, guys. Iki ngepluk. Nah, iki engko kabeh dandang-dandang iki digawa rono. Gawa. Nah. Lah iya gawa rono ditata. Anune engko sik eleh nglawuhi. Ben nganu sik iki lho guys, panggang-panggang wis jekentang. Kompore gawa rono sik, Bos. Di sini kulup wis. Semua masakan sudah ready, tinggal menunggu. Rasa dicopot jane engko nek anu angel neh. Kowe gotong kuwine. Nah. Awakmu gotong. Ya Allah Gusti. Lah iki piye to lak? Astaga. Biasa, guys. Biasa lali. Wis nganggo sing anu sik adem-adem sik Sing ndi iki? Ya kuwi, bose sing ning pejokan kuwi. Iki. Ya, kuwi ya digawa. Nah, diangkat wesine. Ngono. Iki ben rada adem sik. Kompor sing iki gawa. Kuwi ya gawa, iso gawa apa ora kowe? Ben kaloke gawa gemoe. Nah, gemoe. Aduh, berat mak. Nah, gemoe wangi, ayo. Ayo. Ndang ditata nang kono. Engko mergo warunge ganti. Warunge ganti, guys. Ganti. Iki di sini pada menunggu acara, guys. Mergo acarane urung dimulai, dadi ya jek pating gletak sik. Nah. Ngantuk. Oh, ngantuk, guys. Mergo bar apa iki? Takbiran to, Nek. Oh, bar takbiran. Nah. Sampai jam piro iku mau? Jam 1. Tengah wengi. Lha piye? Tak pikir ngedul. Ya, Biasanya kan sampai subuh. kuwi iso rasa tangi. Wah, iya ya, sampai subuh gak iso tangi. Nek pan dadang godheng guys tak parano rono. Tak dielehno ning pawon. Heeh. Tak delehno nang pawon. Acarane bejam. Acarane siang, Bos. Heeh, wis. Tengok-tengok nang omah sik, tengok-tengok sik. Ah. Lah piye ra ngorok? Ya ngorok-ngorok dhisik. Iki padha standby, guys, jekan iki lho. Nah, jek padha standby ngenteni acara jekan. Mergo acarane urung dimulai. Hah? Lah sarapane mburi piye? Yang mburi kono? Ya. Ya, nanti kita sambung lagi, Bos. Nah, wis mulai persiapan, guys. Oke, mulai ngumpul nang lapangan. Piye to, Bos? Wewe kok untrek. Walah. Ternyata pager-pager tok to. Oh, magrib wis kok bengi nggih. Ping piro? Sal, kilo dukone iki piye, Sal? Lah iya, nggih carang apa nggih semen apa nggih apa kuwi nggih leh mageri kuwi nggih. Ayo. Nganggo rapiah. Gak wani ya, Sal we. Ayo mak delok, Mak. Wani. Oh, wani. Moh.
Aku atut. Pak Geringgara Pria. Ya iya. Atut. Nah, persiapan, guys. Ayo, Pak, ndelok, Pak. Iki persiapan, guys. Ki wis mulai arep dicekel kae lho. Nah. Di sana juga ada Mbak Yul, gak apa-apa. Tempuan gak apa-apa. Nah. Ikut-ikutan sik. Aduh Anton. Gak sarapan apa, Pak? Pi. War sarapan ya wis jek gendong kene kadung nyekel e, Pak. Jaki sing gelem anu. Sing gelem. Oh, lah ya takon nyekel kadung kene nyekel iki ya. Lagi padha sarapan, Bos. Nah, sarapan dhisik sadurunge tandang gawe. Nah. Supaya engko nek nyekel ya tongkoh kuat. Lah sing nang tampah dientekno sik segone. Heeh. Lah teranah gak dindom kok saya kon padha mangan kok. Mbah Mudin gak dimbui. Lho. Pun sarapan lho, Mbah, ya kudune ngono kuwi syarat lho, Mbah. Jarene ngono kuwi syarat dimbui. Dimbui, Mar. Dimbui. Ben godhong ae, gak sapiring-piringan kok. Biasa ya, Mbah ya. Ah, biasa wae rasa piring-piringan. Ngono, wis apa kae? Jeblok kae. Wow, sapine ndelentak wisan. Lah yo wah sapine wis ndelentak lho urung dibelah. Ya wis Dang. Ki Mbah Mtin wae lawuhe ka, dan jiko dhewe, Mbah. Pak Pir gak sarapan, Pak Pir? Ayo, Mbah. Pi, Mbah Mudin iki wae Iwak, Mar. Mbah Mudin iki lho wae Iwak. Lah ngono lho, dijikokno daginge dadi nyokno nang anune ngono lho. Nah. Ya. Nah, bodho sarapan sadurunge aktivitas. Sarapan bar lagi njagal iki engko. No, sarapan no. Iki mau bangsaan sik, Bos. Sarapan dhisik. Apa? Dewi cek andum iwak wedhus. Ya cek masak kaya cek bakar sekil sapi, mbuh sirahe sapi, mbuh sing. Engko butuhe iki engke ya wis tak omongi masak wong iki. Takon nyangking Pak daging sapi. Paranono. Anu kondang ngalor ngono. Ngomong ida. Penyakit dadi sapi piye ta Mas? Ya iya kondang ngalor wis dibleh sapine. Engko dikai mateng wae engko. Wong iki soalé masak, gorengi ati, gorengi apa-apa ngene kono. Kesanenge wong iki padha nang lapangan kabeh, Bos. Engko nek wis nganu bar ditutupi kabeh neh. Tekan kasih dhuwur. Iki lho Ti ning kene iki lho tumpangno nganu kene iki lho. Anek laler apa ora ning kono? Lah iya. Engko karek adang neh iki segone sing tampah iki nek gak nganu di. Ya engko adang neh. Ya neng 3 bathok ya engko dienggo. Telu. Kuwi lho Mar sing tampah sik kuwi lho dientekno. Mergo kuwi mambu nganu. Mambu lawuh. Nah ngono sing nang ember ben sik. Tanduk, Mbah, aja isin-isin, Mbah. Gak usah isin-isin. Engko adang neh dienggo mangan karo rawon. Nah. Iki engko soalé wonge bak. Wonge penuh. Nah, di sana ada sekelompok Mbak Yul dan Guse neng kono, guys. Lagi delok sapine sing wis arep dibeleh, Bos. Apa
Opo kuwi? Pitik. Tak kira tekok sapi bos wi mau. Lah wong usume sapi lho. Lah kok tekok kok apa Kang Wingke? Wah, iki jian iki. Nah iya, lah kok malah pitik sing anu. Daginge goro-goro kuwi lho. Nah. Raketang kok sesuk wis entek. Raketang sesuk wis entek kok ya karep mblek pitik ngono. Nah, mulai teko, guys. Wis mulai padha teko, guys. Nah. Biyuh ki kok pawanase ndah niyo iki. Gandu. Wih, cuaca panas, Bos. Lah engko digekno yup-yupan apa ora? Gekno layar. Banyu ngombe. Banyu ngombe, Bos. Anu persiapan golek pring dienggo gawe yup-yupan jere lho. Ya Allah, Gas. Ya Allah, Gas. Apa ki lho? Ya. Engko sik diuculi kowe kuwi mblayu kuwi engko. Ben gak mblayu. Ayo kuwi ngadeg kuwi lho. Be yo ndaratmu gedene ra umum, Dok. Oh, ngono kuwi. Mulai dikalungi, guys. Mulai dikalungi. Ya Allah. Ya Allah. Manut le. Manut. Sabar iki lho, guys. Ya Allah, sing abang sik, guys, yang dibelah. Nah. Ayo, Pak Dek, alon-alon Pak Dek. Nah. Wih, ngeri. Ayo teh, piye to teh? Alo. Sabar le. Nah, iki lho, Bos. Wih, ndarate gedene ra umum tibake. Engko nek pas anu coba edakno lho Pi Samson. Napa? Nek sawanen. Roh nganu, kok jak ngalih sik. Kok nek wis wayah di nganu jak ngalih sik, nek sawanen. Biasane cah cilik iki rawan. Rawan. Iki lho Son, sapine dituntun Son. Lah wong kono wis pakar kono wisan. Cah cilik-cilik ngalih le. Cah cilik-cilik ngalih sik, guys. Ayo ngalih. Ngalih sik. Awas lo. Mulai, guys, kalau guys wis dituntun. Awas, takut guys saya. Saya takut, guys. Lah yo gak mentol blas aku. Lah sing iki gak ditutupi ya? Sing ireng iki. Anu Mbak Yul jak ngalih sik Samson. Samson jak ngalih sik. Arep dipotong soalnya. Jak ngalih sik engko nek sawanen. Heeh. Ayo gak wani. Anu guys, foto sik guys, direkam sik sadurunge Dimas Senane dibeli nganu ke. Nah. Kok sing gue sih, Mak? Yo sing kegelake. Iki kan ditutupi ya? Heeh, lah wonge nendi wonge? Mbah karo ABA kok. Wong kon nelpon kok. Wis mak dijawab. Dijawab nih saya
di baleni telepon. Persiapan guys, para warga mulai. Apa? Kaget. Gak mentolo guys, sapine sardinges aku ngalih. Yes, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun, jangan lupa like, subscribe, komen ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.